Kene kuwi. Kowe wis sowan. Lugo Kang Prayoga. Inggih, Kanjeng Pati. Juri, Kula nalika semana kowe tak utus Kang Subaya gawe lingking Praja Mentaram. Ya kuwi tak utus supaya nyolong tumbak Kyai Pleret. inggih, nalika semanten kula panjenengan utus pados ndusta tombak Kyai Pleret. Sakmenika sampun wonten tangan kula. Bisa kaleksanan kowe nyolong tumbak Kyai Pleret. Iki apa? Nun inggih pangestunipun Kanjeng Pati kula saged ndusta tombak Kyai Pleret Kanjeng Pati. Ya, yen ngono coba aturna nomor saku. Nun inggih. Juri, Kula tak trimo. Tak trimo kowe bisa nyuwarake tumbak Kyai Pleret ana ing Pasuruan. Mula juri gedhe labuh labetmu tumrap Dipati Rangga Keniteng lan Praja Kadipaten Pasuruan bakal kuncara jalaraku aku lan nrimakake marang tumindake Danang Sutawijaya Penembahan Senopati kang bedah Kadipaten Madiun kepara katresnanku diajengna dumilah dibaya ana ing Mentara luwih Rama Penembahan Rangga Jumena wis bisa ditungkulke mergo saka apa kagawene wong-wong Mentara. Aku bakal mbacutake apa kang dadi gegayuhane Rama Rangga Jumena. inggih Kanjeng Pati. Yen ngono kowe rak yo sawijuk yen aku kelakon bisa bedah kraton Mentara. Kula tansah nyengkuyung menapa ingkang dados kersa panjenengan. Yo. Tak timo bakal gedhe ganjaranmu. Kepara kowe bakal mundak pangkatmu. Waduh Kanjeng Adipati. Saestu kula mboten ngame-ame. Sekedhik kemawon ganjaran dhateng panjenengan. Kula menika sampun nderek mukti wonten ing kadipaten menika. Saestu kula mboten nyuwun ganjaran saestu. Ya kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi punggawa kang bisa dadi tepa tuladha. Kowe ngrumangsani yen kowe urip ana ing Kadipaten Pasuruan. Inggih. Kowe mangan wektu ing Kadipaten Pasuruan. Lan besok yen kowe mati bakal dipetak ana ing bumi Pasuruan. Inggih Kanjeng Adipati. Labuhana rungkepama bumi Pasuruan. Sedaya pangandika panjenengan badhe kula candhi Kanjeng Adipati. Sakwise ngono toton prajurit-prajurit kang gambeng-gambeng yen perlu kowe ngumpulna para sekti Brangwetan kang supaya sabiyantu marang aku anggonku bakal ngrangsang kawibawan ing kraton Mentara. Nggih, menapa ingkang dados kersa panjenengan badhe tindakaken Kanjeng Adipati. Tindakno sing ati-ati. Inggih, Kanjeng. Ora, Cai. Aku tak nunduk
yen tak wawas kowe iku dudu kawula ing Kadipaten Pasuruan. Inggih mila leres. Kula saking Kali Bening. Kali Bening. Inggih. Yen ora kleru Kali Bening kuwi laladan Praja Mentaram. Leres. Lah. Jenengmu sapa? Inggih. Nami kula Kenwarsi. Kenwarsi. Inggih Kanjeng Adipati. Banjur kowe sowan ana ing Kadipaten Pasuruan kuwi duwe karep apa? Badhe nyuwun pangayoman dhateng panjenengan. Kosek. Yen kowe kawula Mentaram kok njaluk pengayoman ana ing Pasuruan ki mongko Mentaram kuwi kraton kang gemah-lipah Jinawi. Kawulane padha urip kang kepenak, ora kekurangan sandang lan bogane. Lah kok kowe njaluk pengayoman perkara apa? Lah inggih perkawis keselamatan kula. Pengayoman perkara keselamatan. Inggih awit wonten ing Mataram menika kula rumaos mboten tentrem. Loh, ora tentreme perkara apa? Mbok pilih panjenengan sampun presa ingkang nami menika lho, Buntara. Oh, Ingkang kondang menika. Buntara kuwi manut keterangane si Curing. Kuwi tunggal guru karo abdi ing Pasuruan ya si Curing. Inggih. Jare kuwi maling Brangkulon. Mila leres. Bener. Leres. Inggih. Lho, Kula menika bojonipun. lho, kowe bojone Buntara to? Inggih. Wah. Maling kok bojone ayu. Inggih. Banjur perkarane apa? Injing sekawit menika Kakang Buntara nek gaweanipun menika nek colong jupuk maling. Ngeten menika. Pancen gawane Buntara kaya ngono. Biyen abdi ing Pasuruan ya si Curing kuwi ya gaweane brandal ngecu maling. Sak sampunipun napa nggih namine kula napa? Tok elingke. Kula elingke nggih. Bisa mareni ngono. Saged mareni ning sakniki ingkang kula mboten remeni niku bar mari anggone maling niku kok sakniki malah dados prajurit Mataram niku lho, Mataram niku lho. Kosek lak ndak derajate to. Lah nggih ning kula niku mboten remen, mboten seneng cak-cakane karo wong-wong Mataram niku lho Njeng Dipati. Ora seneng karo cak-cakane wong Mentaram. Lah inggih. Mergane Lah inggih merganipun nek sami adigung adiguna. Nggih menika lho. Banjur Mila kowe kok njaluk pengayoman kuwi njur bojomu kepiye, pun kula pun boten mikirke bojo kula. Kula pasrah jiwa raga kaliyan Njeng Adipati. Badhe dipun dadosaken jurudang juru penginang menapa kemawon kula nderek Njeng Adipati. Sagedipun tampi ngabdi suwita wonten ing Pasuruan mriki. Kosek yen kowe iki tak dadekke jurudan, juru penginang, juru pengangsu kok ya iman-iman. Iman-iman Iman-iman ayune. Kok ya tegane si Buntara. Wong sampun boten tresna malih kalih kula. Wong kula niku kasarane niku dikon minggat, Ditundung. nggih. Kok tekan semono ya Buntara. Mila kula Mergo ngeboti wong Mentaram. Lah nggih. Terus kowe ora seneng karo Kula wong boten Mentaram. seneng kok. Kowe banjur tumekono papan Lah kene. nggih remene menjarah rayah ngaten menika kok. Lah. Ngono Dipun kok. tampi. Kowe bakal tak tampa. Saestu Tak menika. tampa suwitamu ana ing Kadipaten Pasuruan. Matur sembah nuwun Njeng Adipati. Ning ora bakal tak dadekke abdi. Mboten dadosaken abdi. Kowe bakal tak lebokake ana ing dalem aku. Piye? Kula kok Ngerti ya? bingung. Mboten kula menika namung tiyang dusun, lare dusun.
ingkang dipun ngendikaken menika kula mboten mangertos. Ben Warsi. Kula Sakwise aku priksa marang kowe bisa nambal gemparing atiku kang kagol nalika semana pacang aku ora ya kok direbut dening Danang Sutawijaya ya kuwi diajeng Retna Gemilang kados mekaten to. ning sakwise aku priksa kowe upama kowe iki nambani gemparing atiku kowe tak pundhut mlebu ning dalem agung Kadipaten Pasuruan dadi garwaku ora mung garwa ampean jalaran aku si Joko kepara tak dadekake garwa Prameswari kepiye mboten piye mboten ampik ngaten lho. ya tenan kok piye Ning namung saken Warsi tiyang pidak pejaraan pandhegalan saupaminipun menapa inggih pantes sesandingan kalian panjenengan menika jeneng Adipati Rangga Keniten ingkang misuwur menika. Aku ki ora bakal bidak-bidakake. Yen aku wis tresna seneng ora mawas kuwi wong pidak pejaraan. Wis dadi lenging atiku kang tuwuh saka rasa tresnaku marang kowe. Piye? Saestu menika. Iya. Remen manah kula kados dene siniram Tirta Sewindu paribasani. Lah iya ora ngerti kok. Kowe iki bakal dadi garwa Prameswari yen aku kelakon ngrebut panguwasa Mentaram. Kowe bakal dadi garwaning ratu. Jalaran lambang kajayan Kraton Mentaram ya kuwi tumbak Kyai Pleret sono tangan. Menika ingkang naminipun tumbak Kyai Pleret menika. Iya. Mesti kelakon. Kelakon aku ngrebut panguwasa ing Kraton Mentaram. Mila kados pundi dihanjenipun kula badhe matur. Menawi mekaten kula mapan wonten mriki. Iya. Kene enggak ya? Kula ajri lho menika dipun keparengaken. Iya. Wis lungguh Kang Prayoga. Nggih. Menawi kepareng badhe kula peteki kalian kula rengeng-rengengaken. Ya, Injih. apa bisa kowe? Injih sak kamar-kamar nanging swanten kula menika awon. Ora apa-apa. Yen janji wong ayu ki ora dadi perkara, ha? Nyuwun sewu. Heeh. Kalian kula peteki Ya. kados ngimpi kemawon kula menika paribasanipun kejubrukan Bukir Sari Injih. kablabak ing Segara Matu. Injih kados ngaten. Paribasan ki ngono kuwi. Oh, kados ngaten, Nggih. Oh. Kula menika menawi cecaketan kalian Adipati menika nek deg-deg ser ngaten menika. Arep nembang apa? Atiku pindho kinunjing. Atimu pindho ginunjing. Injih sak sampunipun. Tenan apa piye? Pinanggih kalian Jeneng Adipati. Rangga Keniten ingkang gagah pideksa. Kathah menang roas mara. Radi blero mboten napa-napa to? Ora apa-apa. Katon wae sakso lae. Wong kowe iki ketemu aku ya lagi bi. Kok iso ngarani katon wae sak solahe? Kok kowe ngerti solah? Injih nalika rikala semanten kula nate manggi panjenengan nanging panjenengan nek mboten nggatekaken dhateng kula. Lho,
Apa iya? Injih. Panjenengan menika lho. Dibacutke. Dasar satri ya utama Yen rinengga dening busana pantes dadi katresnanku bareng mukti jroning praja tenang kowe gelem bebarengan urip karo aku saestu menika nanging yen to kula sampun mratelakaken raos sing manah kula gantos panjenengan jeung Adipati Mila katresnan menika sambung jiwa ingkang lembut ingkang kebak kaendan sinungging dening raos senek ngaten panjenengan Adipati ada cah bener yen anyar yen anyar menawi sampun lawas kados pun yen ronggo keniten ora yen ronggo keniten bakal tak tresnani nganti puputing yuswaku saestu menika yen cinandra warnan nira ayo dipatutke tenang opo sapirotan ana sami lho jeung Adipati injih lerkat ya baskara kebar biar saklum bumi biar saklum tinggane kowe bisa madangi atiku Kanjeng Adipati katresnan kula menika kula kenya musti kaneng putri kapya lu kita nyerong kaya menawi dipun presani para sentama bareng kaya yen jaene iki para abdi iki wis do lamur Mino kang mbok jar Mino kang mbok sarwa Mesti
Sang. Panjenengan kemawon. Sumber mega kadung tresno mripat saya badan saya perkara menggali tangan Kabupaten Pasuruan. Kenwasi pun bisa hidup rasanya hatiku Kenwasi. Kanjeng Adipati. Sampun sare Jeng Adipati. Lakon pusaka. Tumbak Kyai Pleret bakal tak dusta. Aja aluk maling ku Adipati Rangga. Keniten. Kenwasi kene iki Kenwasi. Kenwasi. Loh, Kenwasi. Leno. Jebul Kenwasi pinangka ranté Mas. Kongkonane wong-wong Mataram. Tumbak kepel kowo Kenwasi. Culik! Culik! Loh. Lu kan dapat. Kowe kok boleh. Dan buri. Kompor kamu. Hah? Buat ngopo? Hah? Pun nembe. Jadi wonten ing regol Kadipaten. Jogo apa Jogo? Jogo. Kasunyatane ana maling ing Kadipaten Pasuruan. Maling. Iya, tumbak Kyai Pleret digowo Kenwasi. Yen ngono, tak